Kamera pintu. Penyergapan. Genek. Genek rayu genek. Genek rayu genek. Eh, yo go. Geratan. Darpongi, PC kayak. Ini baru kesukaan. Rasakan. Aman. Duit sak lo. Ora duit lo. Sita nek duit. Rasane kok. Cuk pembalasan tekak. Aku kesusu karo tak sikat. Agungnya sih ngomong ini. Sido Pragun. Sido. Lari ya. Salah lari. Sesa duk kendur. Bareng. Ayo dindom. Eh, gayo air sik ngono ben menyapu. Air sik. Jalan.
Sikil ku kedot ya lara lho. Ngeras semeneng toko pas setengah jam ya kok. Cekal busur kae lho. Kayak kamu ora doyok. HP ya goblok. Alah doyok mawut goblok. Goblok. Pangowong doyok. Jan. Malah belok diguyang. Oh iki 12.000 e cocok. Gak usah salin cok, gak usah salin ya oke. Gak usah salin ya mantuk. Kok nanti cepat cepat nasi mantuk. Santai nih. Jarumu. Oh jarumu kita mbak. Rawon dirajakan. Iki salosmu iki wis dikenti. Iki salose. Ya jujur menawa ya yang ngendi. Bayo pecok. Pam cok aku rae teno rae. Eh, ki dijebut wis tak cok. Ben kutuk. Aku kan kutuk. Ayo rokok. Ayo rokok nak, jadi nyang jone kono. Ya apa? Ya ning kang kowe telu. Bahaya nyamo. Kono kowe. Ora setrum mas iki. Berarti aja diguyur banyu nek setrum. Guyur yang kene lho. Setrum aku mlindih. Heeh, atake setrum, Bro. Dipindah. Ngetrum kurang bongkol, baro kok dikurung kabeh dikurung, bidah eh berarti aja di grojok ditelesin ini soalnya grojok banyu gak usah, gak usah di wajilik ini gak bisa apa-apa iki lo nongkok lo wajilik lo alam pas, kok bisa nongkok iki nyapa Tony, ini kaya wong yang kayu nih gitu alah, metel wih dia ojo ya tinggi weh, nanti jangan mungi entil gaya Oke, yang berarti nek nelesi alon-alon aja digebyur. Ya tetep nelesi sepong. Pas gua pindah dipindah. Iki ndendet nyetrum iki ketok iki. Alah-alahane iki ben lucu. Alah kok telesi kanggo ndok e berarti kan wis lumer nek enek ndok. Kok enak men. Tapi nek nyetrum ora ya lo ya kedune. Enggak, gapane sih gak. Cepat apane to? Sing lara apane? Sikilku. Endi to ndi ora usik kok renggang ngoso. Kok pinter regle kesempatan. Gak sandok e. Ndok e wis apik kok. Ben gak amis-amis gimana gitu. Gak di kono kan. Aman to di karo dene. Pak Wai Dewi gak sanggup ngocok. Ya usul. Ateng itu ning ndi ya? Jano. Laku to. Nyala to. Tak iki angkatan-angkatan yo. Ayo nak kendil-kendil geyo. Geyo kendil. Dipindah deh. Wes lalu gua ae lah kono lo. Wes dodok ya. Wes dodok ae nek ngadek kok kesel. Gak sate kedoni kok. Yo kendoni ya sikile yo. Vitalise. Eh kendoni wis sikile. Ikon nduk raiku. Ora ra. Kuwi yo. Pokoke nglawan diatem baru-baru. Nek nglawan diatem baru-baru. Wong iki guyon bos merayakan. Sing nali iki sapa? Ning ngene iki seneng iki kuduran i. Ora. Kesusu iki. Oh, sik to ndul. Soale iki kok nak ngenek bater to ndi? Lho, tenan to rong dok omong iki. Kopi ini karo ateng. Eh? Dikopeni lho. Wis ngene. Cuk. Ki ngene wis aman. Dae ketemu kan dia ateng. Lu
Bulu nadi ku lho. Bulu nadi, gulu nadi. Kok aja bos e. Wong kowe ora duwe bulu nadi lho kok. Nyoncot ae kok. Wis dah ayo andum sitok-sitok. Ayo bos, ayo ayo ayo. Ayo. Oh, aku ya request tahu kentil-kentil giyong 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 kentil mandi nak ayo mandi nak mandi nak ayo mandi nak mandi nak mandi nak cok yuk ben iya gantengnya oi gantengnya oi gantengnya oi gantengnya cakep di bangun kan mau dicari tata putih ya opo eh yo mata ni sambel kacang kok eh cok baju kok cacok aja baju kok cacok ora kira kowe kopi kok hilang kentil ge yang ge yang ge awas jomotone sik iku gak iso pelek jomotone matang ora tak yo prok terus ditambahin nas ben tak kentel aja enggak ana raine ro raine aja ning ngoto iki lho andia wereng pecek kok itu yo ora apa dah sing jan gak pape ngatos lha nek iki utang glepo karo kopi to ngene iki ya bedher bang ya bang yo ya bang yo itu ki tak delok ora delok kacokmu cuma aja nek delok kacok e kok delok kacok e to cari peline engko bongko we bong Kiyong kentil nak, ayo mandi nak, mam, nang nek ana aja ngono, aja melas entang entang. Wani, tangile. Aja melas. Wong nek anu ki aja maling pitik. Aja tamu nyantol kok kepataku. Ya tangane ra peno yo. Tanganku muter blok. Tangan muter kene saya aja ngidone tak idol gentan. Kentil geyong iki cuman. Aja ngawu sing ngawu hidup kok. Aja dianyai-anyai nemen-nemen. Kok mbiling, he? Janeh tangkemu lebel kok tangan. Jingan. Iya wis ngokre. Pripat lem, pripat. Iki ndut apa to? Kentil-kentil giyong. Giyong-giyong kentil. Ayo nak mandi nak. Beyo. Ini udah wis PK to? Urung kalah PK wis calon to. Ayo wis. Lah urung PK wis calon. Lo PK rung kalah lo, wis challenge lo. Tolong ibani. Oke bro, guys. Ulang tahun nih hal yang sangat menyebalkan di kampung ini pokoknya. Wong apa-apa. Wes saya cuma bilet tabungan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.